Ngopo tak kowe iki ngopo e? Kowe iki ngopo kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Dora Kresna paring dawuh nek wis diungguli kembang kula bali ora urip. Nangis ku ilek. Wis dibocok arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar, mutar. Elekke ora. Dak dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggep wis sampeyane dhewe ora. Sapa suwar digalake, sapa suwar digalake? Apa rumahmu ndoro werku ndoro wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki, ndoro Abimanyu sing bocah iki sore kesempek ing aradan. Paham? Sing kenceng Den. Ayo, mutar. Mutar kowe. Anggepe apa? Kulke den mesakake. Niki keng roko. Kadang werja. Menclame-cele. Hei. Ana adine. Sopo? Iki lho. Mundur. Eh. Doro. Opo? Di luari. Ora rasa megan aku. Rasa megan. Oksigen mau piye? Hus. Ih, ra kena. Asu apa itu? Perku Doro diculke. Al-Fatihah ujuk kisino nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Ning basewatan Usana maneka warna peteng udana miyang panjerah sarwarama para Manik Nara Narawata Prabanyo kang su mirang
nyaring teco leliwa sisiring tadi kong wimpo kekandam re saparan mangambar hongas hong hong lang-lang kati sang awan sopo sopo Tegal Kurunaryo Yewa Kresna Lakuniro Sireng Prasuramo Miangkan Wacanaka Ong Dulur Narada Rapangya Tegal Wiluri Melu Karya Sang Bupati Sang Bupati Kebarenging abdi cuma dong dawu ngir mundi dawu mengendiko paduka anak Prabu Ingestino anak Prabu Duryudono
paman loso jenar nggih. Kadiparat anggone si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakling ingsun maranata tata raking ing negari Ngastina mula diake matur marang panira. Paman Patih loso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan. Anak Prabu Ngastina. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayekseka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatiyang remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nunu ninggih dadosaken suka marwata suta raos ing panah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning panira paman Patih loso jenar sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi ing kepatihan namung dereng sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi dawah sami-sami paman loso jenar mugi prayogakno anggenipun paman ngadhep ngarsaning manira nuningge sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina bapa Durna bapa ing suka lima sarawuh paduka bapa Durna katuran Karaharjan rawuh bapa suka lima wonten negari Ngastina bapa Neban Durna ing suka lima Astaga swala sila berdoba swalu gimbal sumaranti sumaranti hawala hawala nuning gengir tansah binal nganing kawi dadan niring sambi kula swani pun ingkang bapa ing suka lima mangya widodane sekala sowan kula namo kemarin mung kula ngaturaken budi astawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tamya karya bombong raos sing manah boten langkung kasekake cakno anggen jengandika lenggah bapa menembaning suka lima kula naknan sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing bapa ing suka lima nggih kawula nokno apa dene sira Dimas Kartomarmu prayogakno guru ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmu Allah sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delan sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang rayipun Kartomarmu namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhawada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Gusti Tompo siadi atur sembah lawan pun Kakang. Ora wiyat pangestunipun Kakang Wratakna mring kadhaning sun. Sangganing para soto kula kang padha gantung sebo. Yayi Dimas Kartomarmo. Allah. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lantah tanan prawadya kula kang padha sebo ing suno diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken ingkang rai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu Nuwun sewu Koko Prabu sarawu paduka Koko Prabu Baladewa ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan panorami kunjuk sandhep padha paduka Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing manduru sembahan kula Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayah Tur jagat Pati Indra Jolotiwaku Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing roko ing manduru asung pasganipun paduka Yayi Prabu tumrap ing roko ing manduru namung kosok mangsulipun ing roko ngaturaken salam taklim kula katur mersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekake caneng ing jengkang lenggah Koko Prabu Baladewa kawula sampun boten kirang prayogi biswanipun ing roko ing manduru mriki lenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten sak mangke kula wantun ambaya ngrawuh jengkang Kanjeng Koko Prabu ing manduru Koko Prabu Bila meraih wonten lepatipun ingkang rayi bareng hamba Barono pangang sami katingi ngerayi Ngastina dene kula kula lancang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Maduro
Yai. Sampun ngantos wonten riya sing pangandika padukan kados pekati, jernyatanipun ingkang rupa mandura menika sinambiran pakaryan dados pamomong ing sanggaring kadang-kadang kula para sadha Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing wancirina, nadyan katimbalan ing wanciratri kula boten badhe suwala. Tertembe tansah mastuti sabda pangandika padukan Yai Prabu Ngestina. Mas Malaka selak raos sing maniku ning rupa mandura. Sasamuripun kula prapta wonten Gatriya Praja Ngastina dinten sak mangke. Kaselak raos sing manahipun ing Raka daya-daya ngawunikanipun apa ta sababipun dening kengerak Raka katimbalan sowan. Yayi. Menawi keparang kawedharing kathah kulon kababarna nanging liwat iku mraping sanggaring para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ing Raka ing Mandura. Keparang lunut yo nganglulaken jangga. Nelingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngestina, Yai Prabu Duryudana. Long-long rambyang ninggang Driya Leriwang Candra Kata Sungo ing dias katuritan limut kapiatan ing ro Ram Ramendri Yoma Nabu Kaku kunging wang wisesa hukum Prabu Mandura wonten timbalan ngadhawuh yai. Ini jadi satu lagi pun tuh hamba para kemik atau semua sematkan uang salwang sul laporan ke para mahal berindo pangan sami katengi kengeraji mestino agen tuh waktu hamba yang kita teng sengan jitu kanjeng toko prabu jadi tasya ageng bali maramani pun ngeropeng Mandura tumuntun sak mangke kula atri hamba barono dateng ngeroko babakan berkawis meniko menopo to sababipun dari paduka Yai Prabu amiji dateng wiswani pun ngeropeng Mandura. Ih, wale-wale meropo. Angin kul hampu yang datang jangan di kanjeng koko Prabu menika istunipun. Sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih ngebuti babakan perkawis menika. Kejawi namung jangan di kanjeng koko Prabu. Perkawis menopo yayi. Sasampunipun ingkang rayi buri serowo gagar wigar. Anginipun mengku datang poro sembodro. Inggo sapriki hangayam wana papanipun Burisrawa mboten purun wangsul dhateng negari Mandaraka malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina tansah nangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina Kakang Prabu dangu sangsaning dangu manah kula tumunten gadhahi raos welas dhateng purun Burisrawa jernyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak. Monggo saben dinten tansah sowan dhateng Garing Ngastina. Anyun tak dhateng gegembolaning raos babakan anggenipun gandrung kalian pun para sembodro. Lajeng sak mangke para sembodro sampun wirengku garwa dening pun Harjuna inggih pun permadi. Ewa dene boten kendhat anggenipun tansah kepingin
mengku garwa kalan pun woro sembodro kawontenan pekaten handatosaken manah kula welas tumuntun sak mangke kula wantun-wantunaken mujo atur ngersa paduka Kanjeng Gusti Prabu nggih mudi babagan perkawis menika upami alit Burisrawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kalan pun woro sembodro sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duwin ingkang raing Ngastina ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babagan menika kula pasrahaken dhateng jengantika Kanjeng Gusti Prabu. Menggah sak mangke kados pundi anggenipun Burisrawa saged kelampahan. Anyeti dhateng pun Wara Sembadra, Gusti Prabu jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngara. Nuwun sewu, Yayi. Menawi Yayi Prabu paring gawe kemekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Dhiripun paduka paring dawuh mekaten, "Oh nggih, sabab menawi dipun petang, Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah, inggih menika pun Arjuna. Mongko Burisrawa boten kedatanganipun tansah gandrung kalian kadang kula pun Bratajaya. Mesinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Burisrawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong ngelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika mboten namung Sembadra. Wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Burisrawa menika gaya widodari saged kalempan jer. Nyatanipun Burisrawa menika atmajaning nalindra. Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa? Upamiya purun minggah wonten ing kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun gak jodhokaken dhateng purun Burisrawa menika kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ing raka ing Mandura ingkang sangat-sangat anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Boten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Gusti Prabu ugi ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung. Nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita parandene boten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani mereka tumrap kula. Mila boten no maneh menawi Burisrawa gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Burisrawa gadhahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi boten no maneh. Leres ngendika paduka namung mugian dados ning kawuningan. Mugian dados ning kawuningan dhateng jengantika Yayi Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika. Arjuna kaliyan Wara Sembadra anggenipun mangun bale wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan. Inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembadra adhi kula menika sampun lairaken pun nang jabang bayi ingkang patutan kelan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan ing ngatasé wong wis duwe anak, wong wis omah-omah tumuntun kula budidaya megataken katresnanipun Buris anu Janaka kalian pun Wara Sembadra supados sak mangke Sembadra kula dhawuhaken kalian Burisrawa. Waduh Yayi nyuwun pangapunten. Duh nyono cerak nyono sami mestani tenata mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kalian pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun dinairaken dening Wara Sembadra menika kala wau. Jagat Dewa Batur. Paman, wonten dawuh. Jebul Wara Sembadra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun mangun bali wisma antarasipun kadang kula pun Arjuna. Miwah Wara Sembadra wujudipun jejabang ing sampun nairaken saha sampun weruh padhang hawa. Eh ladalah. Lah inggih menawi ing bapa ingsuk kloso jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina kula sumanggaaken. Namung nuwun sewu lunggir. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing Kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing nairaken dening pun Dewi Wara Sembadra
ateges panjenengan mentolo dateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa menika kemawon menawi awrat jejabang menika kala wau tumbunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhaup kanpun Sembadra lah inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika malah nuwun sewu nggir mboten napa kula menika nglincipi carang apa-apak babar pisan mboten sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng Kang Bapa ing kepatihan risak gedhakan menika menawi mboten kasembadan dhaup kalian pun Wara Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa lho menika menapa mboten bebayani nggir tumrap kula babakan perkawis menika kedah dipun petang. Babakan perkawis menika kula mboten maiben. Panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang werdanipun ingkang rayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat. Jer anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewara Sembadra. Lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula menawi anak Prabu Baladewa tumunten Wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembadra. Lah menika Yai. Raos kula mbok menawi paman Arya saged raosaken. Inggih, kula saged raosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng paduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabu Mandura tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Hi. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Monggah mbangipun Bawa Duno kados pundi? Ah, estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi wayang ngripun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Mangka sakmangke Janaka lan Wara Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi mboten klentu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Anakipun Janaka kalian pun Wara Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten nggih. Nggih, bapak menawa leres. Tah. Mangka nembe kemawon mro dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babakan perkawis menika pancen kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyemanggaken Bapa Tuna. Kula pitados kalian paduka Bapa ing Soko Lima. Piye Kakang? Miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye. Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samulika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun ngrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, mboten kok lair tok. Ning batin ya tetep ngrungkepi negara Ngastina. Ah, samangke saenipun gandeng. Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goroh. Tegese iso tenan iso goroh. Iki mau nang kene ngene ya Dipati. Anak Prabu Baladewa sagah bakal megatake katresnane Janaka karo Wara Sembadra. Wara Sembadra diboyong marang negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula aja ngancani Anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Harya Sengkuni ing menika dadi cucuke ngajurit. Sampeyan iki nek ra goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dudu dadi cucuke ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa didhawuhi supaya niti priksa Anak Prabu Baladewa. Mengene Anak Prabu Baladewa menika estu-estu sawanten negara Ndarawati megatke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane boyong pun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggunan, dipun sembah kaping sewu, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Neng nak. Neng nek, neng nek.
Ning ning nek ora nggih. Ateges ana Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong goroh menika aja dinaiki pangapura. Rencak ning dalan. Oh. Anak Prabu Baladewa pateni. Weh lah. Sampeyan kulo rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro. Lho, kok niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, ah kula nggarok. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa dipati nggih. Abimanyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mengkari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, mbungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Pak Mandaryo. Wonten dawuh. Soto kula dipun midhalaken. Sendika ngestaken dawuh. Melapat tindahipun kula Prabu Mandura. Menawi ngantos dura, anggenipun badhe mejahi dhateng atmajanipun Sembadra, Dwin Boyong Wara Sembadra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan Nata Mandura. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Lebokke Pak Kunjaran. Lebokke, pokoke dibondo terus lebokke. Nggih. Dewate, pripun? Sesuk kula nek pentas ora arep godolep, Dewate. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku jajane le seneng nek pung ngenten iki. Mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Mergo aja ora duwe pemetu. Ah, nggih. Nggih. Kartu warna wonten ing balaning adau budhalno kang padha sipeng sun kudune datun kawula nuk-nuk-nun paramatal pasilan nyun tambahing mangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartu Warna purna gatining pananggilan sanata sawetara datun teluk saking dampar kuwi kula nampi gambaran gading kadhangen sanggaring para banjeti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon gumebyar candrane. Oh,
tak tumbahi ya. Kita ke si Jiwa Prabu Baladewa. Suwe ora tak tumbahi kula-kula kuat to lah. Kuat. Yakin. Oke. Medak. Ya. Sidur. Kaget raos sing manah kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngawingkeng abdipun Pati Prakuto. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina ketingal mboten karenan penggalihipun menapa kula nandhang kalepatan. Menopo kula klentu lo, kebarang kula jumadung dawu. Sinuwun. Sinuwun Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa nyadung dawu.
Dewa Batur ya jagat pangestu ngono. Lah kok tadi ketemu lelakon sing kaya mengkene. Enten apa ta? Enten apa? Menawi kepareng Amba Barunda dateng ngabdi kematian. Pragoto wonten dawuh. Ora nyono babar wisan. Yen pangkatku saka negara ing Mandura Prapta negara Ngastina iki jebol tinemune aku kebegan lelakon. Ingin persasat suduk gunting tatu loro. Gunting niku nek dingake tatu loro. Nek didadekke siji nggih ming tatu siji. Kowe nek ora guyon ngopo to? Kowe nek ora sembrono ngopo? Mbok iso ngerti karo kahanane Baladewa. Ngerti karo pasuryane Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura kis pirang taun? Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalih kuwi lagi seneng apa penggalih kuwi lagi ora seneng ki? Kudune kowe nitik, kudune kowe apal. Nggih. Eh nyuwun pangapunten. Wonten menapa? Aku entuk kewajiban. Kewajibanipun nek tak kandhake ning kene mesti ora matuk karo kewajibane Baladewa. Lho, lak sae napa awon? Perkara elek karo becik iku mantuk meneh nonton saka kendi. Oh, nggih. Lah terus, tutno laku jandraku. Wonten pundi? Ning Ndorowati. Lho, kuwi gatosipun adus. Ana perkara. Nggih, nggih. Lah grisik guyang-guyu tak pecah ndasmu. Nggih. Nyuwun pangapunten. Aran ciri-ciripun kula ngantos menika. Mangkat dina iki sewawi kula dherekaken, kowe aja adoh-adoh saka aku. Apa perintahing Baladewa, kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni wong dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo Prakuto. Asriti noning pasewakan Sire, sire, kata
Rutina ning pasewakan Pusana Sutra. Sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengko lareng puri Yektiono Sirmandoyo Mandoyo Sekaring Keswo
Putri Kapitan ing Surya dening Wangkawa Handa sumembur saking salira risang sekaring nalendra lela lela risang sekaring nalendra sukmeng nala prom setyo asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madebya debya sang nata ngandika alon om ning wangsuk mono madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Koko Prabu ndadosaken ngagat sotaning manahipun ingkang rayi Durwati Rawuh Maduka kepareng kula ngaturaken pasegan pono krami Koko Prabu. Yo Kresna. Ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bayi Tampanana Yayi Prabu. Kula pun dinggo jimat paribe dayana ing ngasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengan dikula lenggah. Yo Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu aku ngaturake sembahku katur yo Kakang. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Yo. Bratajaya lara ireng dak tampa, siadi ngabek karo Kakang. Ora liwat Pangestu nipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang yo atmajamu ora kena sambe kala apa-apa. Pangestu ning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, syukur Sembadra. Kula ngenthan kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Nadani ingkang putra pringgatanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana, kula pundhika jimat paribih. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Diweji kula aturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba sepadha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Yo, Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kuma lancang ndadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang rayi ing Durwati dening rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah mengko suraos ing kados pundi kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Kresna iki kula wonten maring adhawuh wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Ndorowati sepisan tilik marang rajaning si adi sak kulawarga tungkap angka loro wis sak trepe pun Kakang menika dadi kadang werdane urut Bratajaya ya si loro ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra Gone wis mangun bali wisma kelawan Si Arjuna wekasan pinaringan talining katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih. Kaya ngapa bombong penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang ngrusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Gayu Prabu Ndorowati. Kepareng kula cemadung dawuh. Wonten mangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun Kakang kuya
minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau, persasat tumplak pun jen sinundul puyuh kaya kejugurukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adiku wadon Wara Sembadra wis gendong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane si Abimanyu. Eh kasinggihan mekaten. Kabagyaning iki mengkene mau aja si Adita ing ngrasakake ana jemung kula warga Ndrawati sing padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata tegesipun ngados pundi. Pratanipun Kakang Negara Ndrawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan si Abimanyu. Ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun. Wara Sembadra men mapan ana ing negaring Mandura sebab kabar sing nak tampa dina iki Wara Sembadra nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku si Abimanyu marang negara ing Mandura. Eh Koko Prabu, estunipun kula mboten wantun badhe anduwa dhateng parang Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten purba wasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Mono dawuh mopo Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndrawati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu. Kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone si Adi wis kagungan putra. Ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya si Adi budhal. Kelawan atmajamu si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling. Ya kuwi si Permadi, ya bojomu si Janaka Wara Sembadra. Wanodya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika. Piye Sembadra? Kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Ndrawati ban cindhe ban silaten. Upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka. Ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyan ing Madukara. Dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Alah dalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndrawati lan Mandura kuwi loro-lorone katunggal. Mandura ya Ndrawati, Ndrawati ya Mandura, mula jeneng kok beda-bedake. Kowe mapan ning negara Ndrawati tanpa beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang Sangga kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra lawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati supaya bombong penggalihe. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak direkake Kakang Prabu Mandura.
Wirata Dyan Gathutkaca tinol mapak. Tinol mapak karka suta tekapira Kresna. Parto manahar sakti nira ing ujaran wangwang. Lho, Gathutkaca wonten ing balan. Lah kok dadi sajak? Ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersaning wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mula tanteges kula cubriya kalian Kanjeng Prabu Mandura babar wisan boten. Namung sak pengeripun Bibiwara Sembadra kalian kadang kula Dimas Abimanyu. Ingin dipun gendong dening Bibiwara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgondani, raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindahipun Kanjeng Kuwo Prabu Mandura. Sajake kowe cubriya, mboten perkawis kula cubriya. Namung semanten lho, namung kira jejagi iki mawon. Ya, kula cah bagus. Panggraitane atimu tanpa beda kaya rantam maning penggaling pun wa ing Durawati. Mangkato. Awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, purba wasu tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dari eneng apa? Sak pengeripun Kanjeng Kakawu Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Kowe iki ming tiru-tiru tembunge Gathutkaca lha ora. Mboten Kakawu Prabu. Mbok ya wis sing lante panggraitan iki Gathutkaca pancen tak akoni yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok ra ngono to. Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkato. Mlampaten tindak ing Kakawu Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki, kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkato. Mriki ngestaken dawuh pamit madhal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak nang kono wae rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe nderekaken Yai Mas Setyaki. Kakang Prabu. Nggih. Kaget atiku bareng ora panglingi kirak patih sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kusik, para Sembadra, kusik. Aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggon kepengin mboyong nglawan kowe. Ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana, banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kelawan Sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang raka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sak mangke saged paring daya kekuatan dhateng Sanghyang Parasata Kurawa. Ora ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Ora ngono to sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ai seneng ora jeneng mokal, wis seneng. Bocahe wis lah isih cilik, isih bayi. Nggih. Kamu mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih.
njur lambene barang mak jek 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 ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Saman niku senengane ngecek karo kula niku apa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke ubune wae gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih nggih ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra, kowe ben diderekke Patih sang Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wontene Abimanyu saka tresna tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu. Lilanono tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Ya kudu ngono. Mergo pun Kakang saka tresnane kalawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Ing kagiat risang kapirang ngurinang kul kinembit-kembit dosang reknaning bawono. Oh. Bener nger Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik karo aku karo Adipati Hayo Sengkuni. Wontene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Apa si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Loh. Aneh ra. Kok njur ngalup kaya ngono. Anu. Bodono. Nggih nggih mboten nggih mboten. Kajeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Dah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula api si Sembadra. Oh nggih nggih tak kedhawuh. Piye Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawani anakku aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahe aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku karo Sembadra. Tanpa sroba-sroba ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki? Sengit. Loh. Neni papan aku weruh Durna. Tanganku gatelan kudu jotosi cangkeme. Walah dalah. Nggugu karepe dhewe. Tur dasare. Niatku mung bakal nungko tindake Kakang Mbok Wara Sembadra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok bareng lakune tindake karo Rasata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangadining Sata Kurawa mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kartomarmo ora mbalekke. Kakang Mbok Wara Sembadra arep anakku lanang Abimanyu aja takon tak babati kamanmu. Wah, gugu karepe dhewe. Sugal ucapmu ho babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora meneh dalan karo para Sata Kurawa tebak dadamu ning marganing patimu Singolena Prateng Lalis Kartomarmo. Thank you.
Gatut Kaca ngamuk. Ayo, Kurawa Argendak Sikoro karo Bibi Wara Sembadra katon banget gone bakal mboyong Bibi Wara Sembadra marang Negara Ngastina. Ora mbok balekke adiku Abimanyu, ora mbok balekke. Pecahi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durma Gati ora balekke adiku lanang. Oh, apa kelakon Kurawa keduga nandingi kridane Gatut Kaca. Wah, Gatut Kaca cabal. Cabal Gatut Kaca. Ula duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Wara Sembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Wara Sembadra lan anake ya kuwi Ci Abimanyu. Ula duwe niat apa-apa yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak sikala karo sak pepadane. Ula Gatut Kaca. Yakin ula. Ora gelem balik lak amuk Kurawa. Gatut Kaca cabal, cabal Gatut. Wah! Gatut Kaca arep kowe otot kawat babi anu balung besi ning kok kowe ngamuk Kurawa apa dikira kok kowe kira-kira iso ngalake pusakane Harya Citraksi kok kowe malek besi mungsuhe ya besi iki Kiai Sebe. Kecelakaan kali tangi nek ora apa-apa. Ono. Wah. Re kane. Mati ngapa? Oli. Otot. Otot kakung kawat. Otot kawat balung besi. Heeh. Nini niko satriya gegegegawean Susuralaya. Heeh. Kakabeh awake diganti wesi. Iya. Otot kawat babak balung wesi. Susung-susung gegolo. Dramaan papa pacul. Ah iya. Bobokonge drem. Heeh. Uyuhe wedang kopi. Nah. Terus re kane ajeng kula tandingi nganggo pupusi padha wesi. Ah iya. CCB. Hmm. Kula gas, Man. Mlaku 180. CB iki speedometer mung tekan 90. Kok mlaku 180 iki speedometer e sapa? Pun kula koroki. Oh. Kakak karburatore kula ganti stum. Oh. Lah malah alon. Ning rasa. Heeh. Bubu banter, Pak. Pupun kula incim. Gatut Kaca kula tabrak sebe modar. Lah kok mabur. Sopo? Gatut Kaca. Kowe entuk bok. Jedier lekar. Rusak, Man. Ah iya. Wah, kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleke kaya ngono. Ini iki pecah. Klentonge ilang. Diganti mripat sampean, Pon. Prek. Dadak di poh.
Montor gak diusung iki lho. Nek ra wong digdaya ora bakal kelakon. Ilah dalah. Piye iki nek nganti kadenangan kaya mengkene nggih anak Prabu Baladewa. Kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa. Papan ariya wonten menapa? Kurawa bubar sarsaran. Nung sampuyang nubuk bentus pelajaripun enten napa? Senjaki kali Gatut kaca ngamuk. Sumbarep menawi ingkang rayipun Dewara Sembadra melampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to, Pak Jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Prakuta. Mboten dawuh. Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kowe nang dindi ning kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Garwa tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos satus dipun yo. Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup lumimbak penyukan kumambang Gatut Kaca wonten timbalan bu Setyaki wonten timbalan kula Prabu. Sing ngakon kowe ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe tu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasai kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pancamu dume kowe dadi satriya. Dijadi ana ing Suralaya. Terus sapa-sapa arta coba? Saben ana wong arta coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuatos ora sing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian para sata Kurawa. Monggo ingkang gadah niat boyong. Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Wa Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng patuku Kanjeng Wa Prabu nanging sareng para sata Kurawa. Garuk Kaca, wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon, mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepmu, nek luput piye? Apa ora mirah-mirahke karo awakmu dhewe? Mriki. Parengipun Dewi Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu ra ketang sedilo. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para sata Kurawa dene aku nggendong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ra nggendong karo Abimanyu do nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresno karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh iya. Ih. Prayu dulu mekaten. Kula kantun derek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Dhewe kedah wonten buktinipun. Setiap kita wonten bukti pun Setyaki wonten dawu. Kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padahal aku ora krungu ya. Kowe mbudheke wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang? Nggih pitados. Nek do percaya mungkin. Ayo bali. Bali ning Gorowati rasa tetep melu-melu perkara iki. Iyi, ngestaken dawu. Bali. Nopo ngestaken dawu. Setyaki bali. Iyi, kula badhe tengok-tengok wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iyi, ngestaken dawu. Ayo do bali. Do iki ngestaken dawu. Prakuta, wonten dawuh. Sak gedhakan iki kowe aja cengengesan. Nggih. Mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh nggih. Iki barengipun Abimanyu wis mbok gendong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Nggih. Kui menyang Walas. Terus keparengipun kowe menyang Walas. Iki. Sawise tekan ngalas. Prakuta wonten dawuh. Aku kuwi duwe pusaka, ning kok ora ana wrangkane.
pusakaku iki golekno Wrangka, Pragoto. Pusakaku iki golekno Wrangka. Wrangka sing pantes, Wrangka sing trep kelawan pusaka iki, ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek Wrangka curiga iki aja takon dosa bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura, Pragoto. Ing batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa. Parandening mangke Patih Pragoto dadal wantun anduwa keparengipun nggih Sanata Prabu Baladewa. Goreh rongeh. Penggali rekana Patih Pragoto paran marga ngarsa linambahan. Lon-lonan nyandhak punang curiga inggih denasta dening Sanata Prabu Baladewa. Tiwah semere saking ngajaranipun Nata Mandura Prabu Baladewa lumampah manjing wana dupi wis tebih saking Nata Mandura gero-gero penangise Sang Pragoto nganti kaya bocah cilik. Siluwun panjenenganipun kaya ngoten niku. Yo ora ana babar pisan. Lah kok dadi aku nur mulo lakon sing kaya ngene lagu to. Yen kowe abot karo kewajiban. Oh, Den. Kula mboten mentala. Kula mboten mentala, Den. Keris kon goreke Wrangka. Aku wis tanggap karo kersaning Sinuwun Mandura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Aduh. Wah. Wah, ora bakal mentara. Sampeyan kula tinggal teng riki. Kula njaluk ngapura, Raden. Ora. Tinggal, kula cumadung dawuh. Oh, das pun tinggal. Loh, ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapak Durna. Jumbo kangenipun Bapak ing Soko Lima, anak kula Abimanyu kula titipke Pragoto. Pragoto kula paringi pusaka lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Pragoto wis tanggap. Niku sasmitaning Alindra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten kemawon. Mboten sampean kok seneng banget mergani napa? Amanu sama jenis Sembadra mboten gadahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sida gelem ora nggih? Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula samata ing gati swaiga ing dhiri. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu nyenggol wong omah, nyenggol wong omah. Ayu elek ya, Ben. Nggih, nggih. Bodono. Wonten dawuh. Paman Arya, wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah, nggih, nggih. Mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, mawon. Thank you.
bali om om a blegege kugek sak dulita mel mel ha iki mboten pangling Ndara Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingin mrepto ning Karang Kadempel, Siwa Semar. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ndak tompo. Ora liwat tiba padha-padha Kyai Nayantaka. Dara, bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nolo garing ndak tompo. Ndara bekti kula katur. Iya pitruk ndak tompo. Ndara bekti kula katur nggih, Den. Iya Bagong wis ndak tompo. Enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampean rawuh enten Karang Kadempel? Monggo sampean boten paring pangandikan teko Jawil kalih Semar. Tumunten kula derekaken tindak sampean pun prating tengahing wana. Niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho? Siwa Semar. Kula. Ora jenak. Nggon kula nggah ning kasatriyan. Nalika dina ing kepungkur, wanci nanggara kasih Sumitra nyumpenowo. Panjenengan nyumpeno? Iya. Pasumenanipun menapa? Ora kanthi kanyono-nyono. Aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa dumadan ora kanthi kanyono-nyono banyuning bengawan katon bena wekasan Palwa kindhang kapracundhang amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandhang rudatin Kyai Semar pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye Siwa Nayantaka Semare Kaden Prayatna Samurires Eka Balik Om Titiyani Gondoyani Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kucap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sanggra patpuna kawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana kendel sawetawis jibek bebeke nggalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra ing cipta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang bendara nenggih Raden Abimanyu kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana satemah kagiat kadra wekasan sangga para panakawan mangono pangudas maraning Kelurahan Semar Badranaya. Petra pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Lah nek Semar omong iki ora do omong abeh. Dirungokke apa sing dirungokke bapak iki padhe mekudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Menang Semar. Iya, dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu tur mambu. Aku kowe. Pecah sirahe ora. Sik tau do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kastok baleni, wak jejegi linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet. Ora ketok kaya swara bocah, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gak brayut. Hus. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing nggawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki ki wetengen. Terus gendong anak, wetenan ora do cengengesan ku. Aku durung ngerti brayut kok.
Munji bocah, gendong bocah ki wetengan, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijek meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau ora apa? Urung. Aku kok iso omong. Critane piye sapa mbiyen ki ngono kuwi? Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah ngalas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter iki, Gong. Berarti arep mrene, Tru. Ayo do lunga, Gusti to, Gusti. Iki ketoke bocah tenan nek iki. Nek swara demit ki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan iki, Gong? Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kenten swarane bocah niku sapa, Tru? Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, jan. Ai sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye, Truk? Braya tudu. Udu. Aku tak ngono ya. Heeh. Bocah tenan kok, Gong. Wah, jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti ajil hubungan terang gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuangane iki wah wis dosane nglekepe nae tok nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab wis jan wis menungsa apa pono kawan Petro dalem ten iki sapa titi periksanen eh aku sing pinter nitik kok lho lek iki Kang Roko Ndara Abimanyu ngoten lho, Ndara. Oh. Ay, anjir. Bakat Mas. Kakang Mas panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dasih. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk iki nek mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus, walah. Ha kaya mesem e. Akhire nek Ndara Wijaya bul bokonge Semar. Dari ing semilak. Kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkep e. Oh wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nang ngene nggo sarung ki sing robok. Sarung cupet nggo sarungan. Ten. Jenengan kok iki apa to kok terus-terus iki? Kok tas. Ah, nanti kok salah tak aku. Bahasa sama tu, eh. Kakang Mas penjenengan kenging menopo.
Kang menapa, Den? Bocah niku keng roko niku sajake wis sawetara teng tengah ngalas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Saking kutha Sanggoro kula yen tandulsa amangku sang tiyautom monalendra mudha wonten sawenaing jejaka ingkang ngaglatengaing wana nenggih menika ta warnane satra saking gisiking samudra atmajaning dewi anggana warik nenggih Bambang anggana dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning sang sumitra ndotong-dotong punang jabang bayi. Katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing ono wujuding jejaka ing ngaglah ono ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisi ing samudra putraning Kanjeng Ibu Andono Warik, aku Bambang Andono Dewa. Bambang Andono Dewa, iya, dasar keporo nyoto. Kowe sopo, Raden Sumitra. Raden Sumitra, iya. Ingkang buri sopo, aku Semar. Aku Gareng, aku Petro, aku Bagong. Nuwun sewu Den, iya Petro, iya. Piranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ing kegetingan. Ngeten? Monggo Ndoro Abimanyu keng roko kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndoro Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndorowati tekan tengah ngalas. Mesthi ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing ngenten amung Bambang Andono Dewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ajeng gendhak sikara karo Ndoro Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndoro Abimanyu? Ayo ngaku kowe. No, Dono. Lho. Dono Andono Dewa. Ora ngerti perkara ini malah nucuh marang Andono Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo, kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh, Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ngikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendhak sikara karo Ndoro Abimanyu nganti Ndoro Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Heh. Lah kok dadi mang sia-sia ning tengah alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku? Wis muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendhak sikara karo Ndoro Abimanyu.
Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip ning alam padang. Nek ora lega rasane nganti kowe ora males lara wirang, gerahe ora bimanyu ning mapan ning tengah ngalas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar wae. Wen sisan bae pokoke anggrono wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndura Bimanyu nganti nangis. Nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentrul-mentrul. Nomong gak tampo lho. Iki lho, ngisor mripat iki blenduk-blenduk nek kaya kok nangis to. Ha iya. Wis bener kuwi nola garing. Ora san dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu. Kridane Antun Dewa bakal tak rampungi. Ngatos-atos, Ndara. Iya. Saki kaprawiran nadyan lagi sedih lho wayahku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyoto satru pinunjuling apa-apa mbrojuling akar nah ngopo kira-kira kowe kuat nadai jemparing Andana Dewa linepasake saka Gandewa tumancep ana ing dadamu ora sirna marga layu jedundang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe Kakang Mas Kakang Mas Abimanyu Kakang Mas Thank you.
sampean kok mboten nglenggono. Sampean dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panahe temancep nang gigire Ndara Api Manyu. Ludira sumembur kados mekaten. Agang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ora ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kok nggo pancatan wong pirang-pirang. Andana Dewa. Penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja sok manah. Sing tok. Apa jenenge kowe? Sing tau panah karepmu. Ndara Sumitra, ning ngerti ya, kena gegere Ndara Apik Banyu. Den sampean pripun, Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudut no panahe Bagong. Nek dudut gak dud ngono. Aja dintul-ntul ndak Kakang Mas malah kloso loro. Gegere bolong semana kok bocah. Gegere bolong kok kono ora tekan ning pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartentu kula badhe nepataken dening pepundhen. Awit kula sampun wantun nang gendong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dheraken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa Bature Ndara Sumitra? Ora iso manah ya aja manah. Kowe ngerti ora aku manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah, mujir. Setan. Panahmu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Api Manyu. Salahi bocah wingi sore digendong dijak perang. Oh, aku ya ana jauh. Mangkel aku. Ndara Api Manyu sedo. Ndara Api Manyu sedo kena panah mucuk. Jan-jan cok, jan-jan. Setan lho. Ora duweni. Ora den ya trajet pot. Ayo. Iki gamelane kok do meneng kowe iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Hoi, doyak tra do doyak yo.
Andana dewa nyemplung segara. Coba cari sana tutup nyemplung. Waduh. Betrok. Mau. Angkel. Aku ra iso renang kok. Garing. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo ban e. Oh. Ora iso langang e. Oh, ae malah wong sing temaman ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Lah gepen aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Ojur maklung ora. Petrok garing Bagong ora ngrampung ing perkara. Sedane ndaramu Abimanyu ditata ipatine awake dhewe. Wes. Ini ya cetek ndasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku e. Aku sing ketemu. Aku ngombe tenan iki. Santai, Gong. Santai. Ora usah mbegan tenan, Tru. Wis Gong ora dikono. Ora diklekarke Gong. Niki jenenge Ade. Aku rasa ambekan tho ya golek Semar yo. Anakku cah bagus ya gini. Sawetawis kula tuwi dateng dedharateng. Nanging jebul pinanggipun. Kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Patobat. Ana rubeda apa? Kula dipun mestani mejahi dateng lari. Tumunten kula perang kalian kadangipun lari menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lari menika sami ngoyak dhateng kula patobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing deleking samudra? Nyatanipun sami wantun patobat. Anak kunggir kono seminggira, mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Gek rene. Lho. Kok Pak Bos. Nah, ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jamak. Petro ya ana wong lucu senengane enggak. Welo. Wela. Anjir meneh. Kyai kok kaya ngono lho. Jian wis. Kare ngententeke temenanan lho. Wela. Edan. Ya Tru. Ana wong bagus iki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo garing Petruk lan kowe Bagong. Matur. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponakawanku. Piye? Lah ponakawane kok bujung-bujung datenge putra? Mangkene.
kok nyebut Kang Putra ngene ya? Aku Antono Warih. Antono Dewa kuwi anakku. Lah bapakne? Bapakne ya iki. Ngandel ora. Wes. Nang ana crit nang kene crit. Telotak, telotak. Mbok ya semen kowe iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ono apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mangdukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caosi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Ngaten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemok kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian Kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, selin surup. Dadi perang, kok Kang putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu sedo, Ndara. Andana Warih. Wonten paring adaw. Bab iki ora kena disangga entek. Mesthi ana lakon ingkang tumiba lamanat majaku Abimanyu. Manjingo kalpika. Mengko mangsa kula ingkang wis tak temtokake sira lan anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Warih. Tenan ora. Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Truk. Nek Ndara Janaka iki nepungke Andana Warih karo Andana Dewa iki garwa lan anake aku ora setuju. Aku pokoknya ini setuju, Ndara Janaka ini mengintok Ndara Abimanyu. Anu sembuh. Anak-anak Ndara Abimanyu, wes titik kowe. Ndara Sri Kandi. Aku jane ora padha-padha. Larasati. Ora cocok. Manuhara. Kowe meneh. Dadi kowe iki jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to? Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok Gong. Ayo, kowe iki ya ngapa mbok gokok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene sare siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung toro pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kakang Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur purwa madya wusanane samendhang ora ning ngarembit ya mung si Adi ingkang tak aturi supaya sumanana ing negara Ndarawati jejaga
mbok menawa ana payo payo katemping samirana. Kresna kakangku. Wo, kula ingkang sowan, wo. Abimanyu kudu bali marang panguwasane Gusti Sumitra. Wonten dam. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to, jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon sanget si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wo. Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu kula sampun lirwa kacarios Kakang Semar sumusul dhateng kula matur bilih Abimanyu pejah iya Koko Prabu tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati ngibarate lohmu nganti dadi getih ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Apa kowe iki? Wong sedhek ditutuk. Dara Kresna paring dawuh nek wis diungkuli kembang kula bali ora urip. Nangis ku. Ilek. Kira nek nangis bul pilek. Poko Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna. Ya mong saiki kewajibane wong lanang aku tak takon karo kowe coba wangsulana. Yen bojone diarah karo wong mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusuhi bondo donyane. Yen dirusuhi bondo donyane ora nesu dirusuhi bojone. Yang dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro, kuwi mesti tekan ning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba. Anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kakang Prabu Mandura, jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik janjane kowe tak takon karo kowe, kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petro ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu kawatawatana sedika. Thank you.
Gandeng Astina Maha Prabu. Duryudana alana ngandika aduh harining Sunwerku Dara. Mbodro. Ana dawuhmu apa sinuwun? Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepidhan. Dene panjalukku lawan Koko Prabu Baladewa dipinangkani. Ora kitang sedhela tak suwun lermo ning negara Ngastina. Supaya mimbui marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu, aku mengkari manut. Wis Sumbadra mapan ning taman kono. Ora kitang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa, aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar keporo nyoto. Loh, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhane menungsa, menungsa Ngastina. Apa tumon ning atase Nalindra Gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentolo misah ki katresnani adini dewi. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak utung sopo rameneh ke bujuku. Ayo sopo sing kepengin tanding karo Janaka. Eh, adalah. Ngeten iki. Iya. Padhake apa? Ming disumbari rondaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat, klepat, klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok mlayu sipat kuping. Petro. Nun. Sembodra menyang endi bendaramu? Kula ceke. Teng taman negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Ah semen mriku pripun? Aja. Kok aja mengko ndak tempuk. Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, popo Petro? Mboten sampe mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane. Aku wis randi bojo. Lah Ndara Janaka anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? Nggih. Lah iya. Tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, dipikir ya ngonten niku. Iya. Luwung duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Oh nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita ta mbahane wong ra omong gitu. Iya. Mun sampeyan niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampeyan niku ora perlu gendong, ora perlu meneng-neng, ora perlu ngateni popok. Kula sing ngateni popok kula sing ngurung. Kabeh pekerjaan rumah kula sing rampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Ha nggih. Mane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresno sampean karo sampean niku tresno banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing ngasing tresno karo wong wadon. Kuwi mau omongan apa, Petro? Boten omong napa-napa. Padake aku ra krungu. Gak tengri kok gak kelire kosong. Ora apa-apa. Sembodro. Apa? Ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kelir ayo bali Sembodro.
Kasido, kasido. Pun Sembadra pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembadra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten Kakang Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dicaupke karo Mbok Bratra. Dicaupke karo Mbok Bratra, Prabu. Bratra. Kula usik. Nggih, pun mboten kuat niki. Kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembadra jane wis prapen negara Ngastina. Abimanyu wis tekan ning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina? Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora mbudhasaken ngerbataken Wara Sembadra, kula kepengin caup karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawa nanti, Janaka! Pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka ngrepa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawi nyaosaken dhateng pun Sembadra. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun ngados pundi? Yo pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Sibule Slawa. Nggone gandrung-gandrung kapiranku lawan Wara Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggap ala, ning niatku kuwi pitungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun pirsa. Sembadra iki tadi bojone Janaka iki gros atine. Janaka iki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning kasatyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purik ana negara Indrawati. Mula tinimbangane Wara Sembadra iki lara ati, timane Wara Sembadra iki tansah kagol kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa, ning tentrem atine mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingkang saged mangertosi mukti lan marmipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik, bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimaken menawi jangan tiku kan Joko Prabu meksa dateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra Brisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, weh. Gati-gati. Wong liwat, bungo-bungo. Deg-degan. Itu Petro yo ngomong to, lang panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadi liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, rawira urang tas malam-malam tak putung. Ora ana tabeting kadang taruna kalau kadang rejo. Kresna, tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Wah!
agak kaya menang-menang aja deh. Pokoknya sedih bocok arti jalo sewe doi karena bebiye. Terus Den. Mutar. Mutar. Lagi orang. Tidak, tidak, tidak. Tidak, tidak, tidak. Oh, kapokmu kapan gue. Anggapnya sampai naik dewe lah. Sopo-sopo arti kalaki, sopo-sopo arti kalaki. Apa rumah sama Ndoro-Ndoro kudoro di karo sampean? Pakar timu sing kaya ngene iki, Ndoro Abimanyu sing bocah iki kusure kesempoe ngaradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mudar. Mudar kowe. Anggep ya apa? Kulo ki Den mesake. Niki keng roko. Kadang werja. Mencla-mencle. Hei. Sopo. Iki lho. Mundur. Eh. Toro. Opo? Diluari. Ora rasa megan aku. Ora rasa megan. Oksigen opo piye? Hus. Ih, ra kena. Asu apa itu? Perku Doro diculke. Waduh. Wah, mati ya. Perku Doro. Wah, molong gantang pun kakang tanpa dinai waktu ditendangi sapinane dhewe. Upama dudu bola dewa tekaning pati ki mau. Hen. Rasake. Kapok ora. Iya, iya aku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa tasih badhe misaken sembodolan Janaka? Ora. Abimanyu anggenipun panjenengan bocah wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho. Abimanyu mati nanging sak mangke sampun gesang malih. Amargi kula ngkuli Sekar Wijaya Kusuma. Aduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembodo. Janaka Abimanyu aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Waduh mati aku. Wedan, lho. Kenging menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok pula bali ora dibukake. Petro itu gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sinamu kowe. Sing ajeng mlebu sinten? Aku. Wah nggih monggo. Go. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandur arep mlebu dibukake? Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesuwe. Janaka Sembadra njaluk ngapura. Dora, yo ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak kurawamu tak. Gawe sungsang bawana bali. Doro, Sembodro tak pei, Sembodro tak pei, cah bagus. Semadangi jagat tuk munguk-munguk paning sak pucaking wuger marebak bangsu mirat keneng sorote ing surya megolan gunung
gunung. Alhamdulillah. Pun paripurna purwa madya wusana. Mboten wonten alangan sedaya. Lancar rancak ngantos paripurna nggih, Den. Yo. Lampaning ringgit purwa menika sayekti menarya Karca Benggala ingkang sae monggo. Sageta kinarya sangu anggripun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo, Semar. Sura sudra janing kang ret suah brasto tapi ngolah Darmastuti rahayung samya makaryo rahayung samya pinanggih. Kula sak rencang gedonga muga-muga laringking dipun supitaken sageta dados laringking soleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.